properti guys, engko dinggo artis ya. Ayo, gas. Buat anak iki guys. Halo semuanya. I believe I can fly. Aku ku ya Yo nyeremimi. Kita aku lahir sama warna ini harus untuk lahir ganteng. Saiki nek garap tugas dadak online. Padahal ning kene singale angel. Kowe mana tanganku ya, nek aku obong ngene buka, nanti mripatmu kene iki ralah ning kerutan. Ngono kan nang kerutan. Jane aku ya wis kangen sekolah karo kanca-kanca ning sekolah prei. Aku garap lali nih ya Allah. Jane aku wis kangen ning tak ampet. Iya ya. Nah, apa talent sing cilik-cilik ngono ae iki lek golek angel nek ning Blingo ning desa. Dadi sak iso-isone iki bocahe dijogo men awake ra gede-gede. Artis man mie. Makane mie. Hai, selamat sore. Kita sedang berada di tepi Kali Oyo, di bawah rindangnya pohon, di tepi kali yang gemericik indah. kalap. Ya, gua marah. Action. Aku karo kanca-kanca dipercaya kon nang nggon bagian art. Nah aku pribadi art kuwi nek aku pilih nang daerah-daerah ning desane dhewe lah. Nang kono kuwi akeh papan-papan sing natural. Terus yo sakliyane kuwi iki yo kena nggo pemberdayaan masyarakat. Contone upama ning lokal-lokal kene kan yo ana damen, dadi rasah repot-repot tuku damen garing wis ana. Terus kopi kadang yo dikai karo penduduk setempat. Wis seneng banget aku. Aku sing dolanan swara, jane swara iki ra perlu ditata, ning dirungokke. Karo di dirungokke. Aku ora iso ngomong. Halo, selamat sore teman-teman. Terima kasih untuk 2 hari ini kita sudah melalang buana dari Zimbabwe sampai Kufukilen. Kita berjalan-jalan bersama artis cilik kita, Robby Kecil. Dan film ini sudah selesai hari ini. Kita dari Kemangkasa Film, pada kesempatan hari ini kita produksi sebuah film semi dokumenter. Kita mengangkat aktor yang sering kita pakai, yaitu namanya Robby, yang rumahnya di Seropan 3. Yang kita angkat yaitu si Robby ini adalah anak-anak yang masih sekolah dan tidak bisa sekolah karena adanya pandemi saat ini. Terus bagaimana cara anak itu untuk tetap produktif. Terus yang kita angkat yaitu si anak Robby ini mengikuti kegiatan produksi film di Kemangkasa Film ini. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Halo teman-teman, saya Robby. Walaupun kita semuanya di tengah-tengah pandemi, kita harus semangat belajar biar bisa produktif.
ngaret ya. Sing ngaret Pak. Iki ndek Mbah Prakto. Oh, ndek Prakto. Oh, ndek Mbah Prakto ngarep neh katene tujuane kono mau.